Assalamualaikum guys, selamat sore. Iki golek jalukan bentul arepe digacriping lebaran. Lagu digedhi lah Mbak ya anu wite. Oh wite tok sing gedhi. Lah iki jerukmu wis gedhi-gedhi no. Ya iki radan di mateng-mateng. Dak aku akeh kuning-kuning lah. Tapi gak gedhi-gedhi sih. Iki lho, Pak. Kita golek kono. Pila? Pila? Ora bener golek nang ora bener golek nang ngono lho. Tapi apa wite kok gedhi ta? Wite gede-gede. Kamu ampang iki kok. Walah. Dek Marsono ke anu ya wite cilik-cilik terus. Tapi dijeboli bosok ala wong enggak gawe. Lah nyapa? Bosok. Bosok. Bosok diane wiwit kalau ora bisa iki. Aku engko arep becek. Becek. Kabeh padha becek. Lah, aku suwira. Aku wis ndek gula gak tuku. Aku nggo gula 5 kilo. Lek mak cucu gak ora apa-apa sesuk sik enek. Lek sir ya moro. Aku enek gula. Lah nanti wong iki malah golek. Enek ngono. Enom sak sirmu gula sing ndi. Bene cilik-cilik Pak penak rasa dadak. Cilik akeh lah akeh kaya. Tak gula. Aku rompong nih. Gah, Rompong kari. aku perak. Ra sing mangan aku dhewe ya. Lah iki wis halus-halus kira mbok pek iki delok jeruke. Lah yen ndi urung bakule. Ndek entuk dhek pira Kang? Lah 100 lah. Aku mau adol apa ki jenenge? Ora ngadol. Wes entuk 90. Adol pare. Oh, pare. Oh, kowe mundur sik mau. Oh. Karo kala tomat tak kei, tapi engko juku. Nanti tak wonge iki mau. Dah wite apik rakmu mulus. Wite jeruk mulus. Jan supek men ta ape liwat angel. Ini ta. Golek. Iki lho Pak gedhi. Iya wite gedhe. Ora padha rek Marsono. Jan supek sumuk ngenamu. Iki lah gedhi wae. Ketokane iki lah. Iki lah. Ya nek. Ya kuwi entuk gedhi kuwi jenenge. Oh, kuwi gedhi. Heeh. Ndi tunggale. Kono sik. Entuk sitok. Lah iya golekane. Golek ra mesti temu. Jere ape dipateni kok ya ora mbok pateni. Lah tak pateni lho Mi. Ngene iki ya terus Iso golek nek. mambrah. Oh, tugel. Bal bentul. Ya kuwi gedhe lho. Tugel. Ning jerone berarti sik ah. Wah, aja nang ndikku ki lah. Cocok nemen ta wong sik enek. Rodok bongkot, Pak. Yo dicuwi prapne. Nek ro gedhi kuwi tunggale ya kuwi. Oke. Lah iki ngenteni gedhi wite sundul jeruk no. Ini jeruk tak tak bosok. Ndi nek kuwi entuk endi tunggale. Kono. Golek aneh ta golek. Kono golek sing akeh. Iya iso. Ora golek ora aku gak pilih. Maksudnya golek sing gedhi sik tak seneng kula entuk jadi jeneng entuk. Elek sup Tugelane iso dijupuk ora ki ya? endi? Alah, kok gelemen jungkal. Golek kalang.
Iki lombokmu ngabang iki. Yo. Gede apa lagi? Poh tau, gak ada gede golek neh ngono lho. Trayang elak ora mesti. Apa karena iki gak padha lomponge ya? Ya padha tapi tuwek nome lho Mi. Nyo tak kene aku keh lombokku akeh. Ini sekilo. Dikei Mbak Gino 1/2 kilo. Iku lebih ragil 1/2 kilo. Yo tugel neh Pak. Maneman. Karo Hah? Bosek ya wis golek neh. Ora ngono kuwi. balak mah berarti gede apa ya? Yang tugel mau. Gede lah. Dia beneran toh. Untuk. Bibit yang gak ceripenya. Balik rewang mau. Alah aku ra rewang lah rasa-rasa. Enggak ceripeng apa, Wit? Sawi. Bentule rong digawe. Lho, lah kuwi enak gede kuwi wi. Entuk tapi bosok. Gak toh. Apa bosok saiki? Iya, engko dipilih. Merang wadah mi. Timbo. Lho kuwi entuk kuwi, golek neh. Iki jenenge entuk. Lah ya kuwi entuk ra golek ya entuk. Entuk. Ini iki gatel apa ora to? Apane? Banyune ta? Hah? Heeh. Ini susu ya gatel. Hah? Kang gini ya. Engko ae ta Pak yang resik ning omah ta. Apa ta? Tange ya ning omah. Mas ora gak pituk ya ngono. Entuk gede guys. Iya, ini seneng nih. Entuk kowe jenenge. Ya ono kok diresiki di pasrah engko. Nek golek ah. Golek dina. Gawak kae Pak Rene 1/2 kebo gaun kabeh. Ya apa? Lah diage mbok jriping. Ya tripenge saiki ae to. Lho karo dieseng-eseng to. Cukup timbone to. Tak cukup timbo. Golek neh. Iki sing gak senengmu neh. Wis jane liwate ya wangen. Ora ate njeger gelombang. Kerapeten iki. Timbone ra digo pisan malah. Dalane ngangel. Alah ya mulai diluk juga ta Kang. Dalane wong. Rawite sakmene iki dhuwur-dhuwur wite. Iki gak gedhi ta iki?
iki dhewe ada di situ lho. Kayak rodok gatel. Ya iya toh mesti. Ya, ini. Isuk ning kae. Iya. Dah no. Ndi mau salah Salah mana ndi? Ya, ini kita dirisi wis gula itu nah. Iya lah koyo. Kae lho. Gula neh. Oke, gula Penan digosok tipis. Ini pasrah wiwit. Pasane wiwit. Lah ya, karo wiwit. Pasrah. Apik. Tipis-tipis ngono apik. Lah ya kaya wiwit. Tak mau gak mau pasrah. Pasrah toh. Iki lho pakai tok gede. Kuwi lho. Anu Iki lho. bonggole ketok ora gede ngecilik. Ketok lek gede ya. Ayo, sosok senengmu kok. Lah kuwi lho wong dibabat sik tukul neh lah. Kok selomponge sedawur ya. Ya soalnya kioman. Dek marsono kae kan koyo gak go. Lah kuwi go. Mesti tugel apa? Kaya di anu kok. Mbok ongkek ah. Ya kuwi gede nah. Kuwi lho enak iki. Putih ini ya. Heeh. Kayak gede kuwi enak. Gede. Wohe. Kayak enak wohe ya Mi. Heeh. Wis gula aku wis gawe. Kita wis ya. Kenek-kenek. Kemaku aku nggawe anu apa dipirane wegi rumah aku. Tapi dhek jere ora. Kodoe karo sak gelas to? Iya. Sak gelas ora bek aku gulone. Ora apa-apa ya kuwi gak patek legi. Karepe mas aku lu wegi. Ya kuwi gedine lah entuk gede lah kuwi. Lah kuwi. Gede ki, Pak. Heeh. Oke iki sing gedhe kae lho delokan. Ketok. Ayo gula. Sampai kok kono. Gede kuwi ya. Heeh. Ana wong lanang ra iso mi golek. Gak iso lek wong lanang. Iya. Tenaga. Kuwi. Lan wong lanang ra iso golek mi. Sampai ini gedene lho. Orangane gede ya. Cocok ini. Iki iki. Nah, kuwi dikune man-man. Sik kena iki, Pak. Heeh. Pas nduk gede. Nah, gula neh. Lah ngene iki kok ditandani ngandinge jeruk barang. Kuwi anuan mi. Gede kaya untuk ini ya. Cukup burung delon. Nah kok wis, nah golek ah. Mbuh. Apa dadi akeh iki? Oke, nah golek ah yo. 3 4 ae oke. Nah ya neh. Yo, Tak umbruk mi wis kuwi. wis Nah ya neh. untuk papat. Heeh, dipasrah iki sumpah. Nah neh. Ora menging nek wong kuwi. Kitokne wis. Karepmu. Sak mene kae ya. Tapi bare kuwi kok dibalik ngono diguwak ning ndi ngono seneni wonge engko. Kuwi lomponge, heeh. Kan go balik. Wah, idek banget ya. Ya daripada ra sida nyemprot. Gede ndi karo ngono? Wah, gede iki, Pak. Kita gak ning kan. Oh, gak diombah sik ta, Pak iki?
Lho guys. Lompongnya daur-dur terus. Sakmene iki. Biasane kok jare apa golek wini lompong ya ora renek nek. Iya, oke. Enggak sesuk mengko ta Mi. Kok bengi to? Oh iya bengi ya wis. Lah kan lagi siklak Mi. Empuk guys tugelan sakmono gedene. Kumain. Iki lho kae. Dikut Mi. Sik kena kae ya. Oh iya toh. Kan lha iki ta Pak wong sakmono daginge Daginge. Apa dienek to, Ki? Iya toh. sik ta, piye ta lha kuwi daginge. Ya, Memang toh, heeh. Oh, lah kuwi. Lah kok dirajang nek dadi oke Mi. kuwi tengah kuwi sik kena lho Pak. Wis bane. Wis. Kuwi enggak ana sitok nek kuwi. Rong dombah nduk nemen. Oh, diombani. Kok kuwi badak. Kena dombah kali kana. Endi ku mau? Oh, lah kuwi gede-gede Mi. Heeh. Tak entuk kowe. Terus yo milih kok. Ya iya tak kan milih sing enek Jan iso wite kok sok daur-dur ta. Lompong ta, Heeh. lemu. Wih, kulane ki rong wit kono enek. Wis, Wis. golek enek sampe Gah, cukup. wakeh kok. Engko mampir tenan parene cukup. Gon kabeh. Umban kene Mi, kali Mi. Lah yo engko. Ya dah. Yo kabeh tambah. Iya. Wong kae sing goreng apa-apa ya kae kok. Aku Nyang. Yo. Medane sangat sulit. Ya Allah. Teh wakeh lagi. Aku terus jembahnya sing resik. Roe bosok iki. Melakukan angin ya. Melakukan angin. Ora sida nyemprot to. Kok dikeplekne ya amoh. Nggo pakan mentok ngono to. Akan mentok guys. Ini buritan kayak kanso temen sama bosok-bosok glundung-glundung gede-gede ngene iki. Tak kurang loro ya. Yo loro apa wakeh iki? Golek apa golek. Lah iki Gah. koyo ngono kuwi lho. Wis wakeh. Oh mbok pakani mendina mbok pakani enakan to? Iya. Ora dipatah iki. Bangkrut. Nandur Wakeh iki diceripe ngwakeh lho ya. Ya. Ya ngono ndak ana pisan apa ta timbah kali kono. Diunjak pisan. Ban wis penak kare ngono. Ngono tindak pisan. Mun sae ning omah ae. Penak ning kene engko dimbarek nang kono. Kine lho sing ora penak. Rajang Mi. Engko dibaleni. Di sing rabut-rabute iki lho, Pak. Dadi ning kono omah gak reget nemen. Aku sak arepe nyaponi kae. Mau ya wis ngecopne nek
Semi ora poso, Wak. Batal arepene duhuran wis. Apa turu kayak Mas ya? Sekian dulu guys. Sampai balik wisan. Balik. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kita